Mbak Dia, Mbak. Mbak Dia. Lah ini tau wong iki. Mbak. Janjimu bayar utang saiki lho, Mbak. Mbak Dia. Ini tau. Mbak. Metu Mbak. Rasa ngumpet kowe ning kono. Gedang. Mbak Ida, Mbak, maaf ya Mbak, aku bayarnya sesuk ya Mbak. Tenanan ki, aku nek iki ora duwe duit Mbak. Ra iso. Nek sesuk kan meh ngumpet ning ndi meneh, Mbak Dia? Apa meh ngumpet ning omahe sedulurmu? Tenan Mbak, iki tenanan, aku ki durung gajian Mbak. Sesuk ya Mbak ya, tenanan ki Mbak. Wis ra percaya aku, Mbak. Terus jaminanmu apa ben aku percaya mbek kowe? Jaminanku ki wis. Ya ki aku ono KTP-nya, gawa sik ya KTP-ku ya. Ya Mbak. Ya wis ya, kita tampa. Awas kowe nek sesuk ora bayar. Tanteni janjimu. Alhamdulillah, selamat sedina meneh.